Sampean wis tau njajal lewat kene durung bolo? Iki ngono masuk desa endi iki? Jatimulyo. Desa Jatimulyo, Kecamatan Kauman ya bolo. Iki tak menyusuri jalan kene engko tembuse ya endi? Patek ya, enak kuburan iki bolo. Kuburan perbatasan desa Jatimulyo nai perbatasane. Nah, iki wis keluar desa Jatimulyo Kauman. Nah, iki arahku ngetan ya. Arahku ngetan delok situasi dan kondisi desanya seperti ini. Ada persawahan sebelah kanan dan kiri. Nah, iki wis masuk Desa Batangsaren, Dusun Patik, Kecamatan Kauman. Nah, iki sebelah iki ada makam ya bolo. Nah, iki menyusuri terus ya ngarep engko ada dalan menikung ke sebelah kiri. Jadi menuju akses ke jalan raya lewatku yo kene iki. Nah, iki engko wis pokok melu dalan lika-liku mengarah ke jalan raya sing kuwi tembus Pasar Ngemplak Ngulon ya bolo. Pasar Ngemplak kuwi Ngulon. Wis tembuse yo kene iki.